tentang panjenengan sedaya dipun takdiraken kaliyan Allah saged kempal wonten punika majlis dalam rangka kuliah subuh tolabul ilmi. Harapane kula lan panjenengan sedaya semakin dekat dengan karsa dalam Allah yang sudah otomatis semakin jauh dari selain Allah. Mergo Gusti Allah dengan selainnya Allah niku tadodot. Tadodot niku berlawanan. Kapan kaya etan karo kulon, kapan panjenengan cedek ngetan berarti adoh mulon. Kapan adoh cedek mulon yo adoh ngetan. Bahkan ketika awak kula panjenengan isih enek, ketika awak kula panjenengan isih muncul, ketika awak kula panjenengan isih cedek, itu akan berarti Gusti Allah akan hilang, Gusti Allah akan jauh, Gusti Allah akan adoh. Mulane Syekh Zakaria Al-Ansori dawaken annasu tayyibuna bitolabihim al-haqqo bil-akli atau bi'iyi li'annahu maksulun alal maksusat, maksulun alal maksusat bikilabil akli aruhaniyi fa'innahu malakiyun la tayyahalahu. Syekh Zakaria Al-Ansori dawuhaken akali manungsa, akal kebiasaan yang dimiliki oleh manusia ketika untuk ketika digawe goleki perkara hak, digawe goleki Gusti Allah, digawe goleki swarga, akan kebingungan, ora bakal ketemu. Mulane kula rada bingung wonten pagi menika dikai judul kapurih matur masalah surga dan sifat swarga dan ahli surga, sifat swarga lan ahli surga. Ing mongko surga niku barang hak yang akan dirahasiakan oleh Allah. Gusti Allah dawuhaken aqtabtu li ibadiyas sholihina ma la aynun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara ala qalbi basarin zuhran minallah ala ma itla'tum bihi ay ala ay ghairihi ma itolaktum alaih ay ghairi ma itolaktum alaih. Ingsun nyiapaken, ingsun nyediani, ingsun gawekno untuk kawula-kawulaku sing saleh, yaitu surga sing gak pernah dilihat oleh mata, gak pernah didengarkan oleh kuping, gak pernah dikrentek oleh hati, oleh kalbi basar, sebagai simpenan saka Gusti Allah, di mana engkau tidak pernah melihat sama sekali. Ini wong surga niku malah ainun ro'at, gak pernah dilihat oleh manungsa, gak pernah dilihat oleh mata,
walak udhul samyat gak pernah dirungokno oleh kuping, walak kotoro ala kolbi basarin gak pernah dikrentekno atine menungso. Duh, ini kok waktu digambarno piye ora pernah terkrentek. Lek digambarno kan berarti hal-hal yang ter tau dikrentekno atau digambarno to. Niki itu barang yang tak tidak bisa diketahui oleh akal. Akal sing bangsa watek, aksal sing bangsa kebiasaan. Ini gue udah cara gampang, ini muh otak. Padahal akal itu bisa mengetahui hanya sebatas perkara-perkara yang bisa dirasa, bisa didaya serapi oleh panca indera, yang bisa dilihat oleh mata, didengar oleh telinga, dicium oleh penciuman hidung, diraba dengan pengeraba, diicip dengan pengicip. Ing mongko surga niku ora iso dicicipi, surga Gusti Allah ya ora iso dicicipi. Mulane ora iso. Aji kula lan panjenengan goleki barang hak, goleki Gusti Allah, goleki swarga, goleki akhirat. Karo akal gak bakal nemu. Kenapa? Gini krana akhirat niku, surga niku, Gusti Allah niku gak pernah dilihat oleh mata, gak pernah didengarkan oleh telinga, gak pernah dibayang no, dikerentek no di hati no, wala kotor ala kolbi bahasa. Ing mongko peningali akal kelolaan panjenengan niki, akal kelolaan panjenengan niku budui lailu, ra ngerti apa-apa, ngerti nih hanya perkara sing iso dirasa karo panca indra. Wong akal niku dikekoki iki wong ayu apa oleh niku ora iso kejaba oleh bantuan mripat, oleh bantuan peningal. Engko nek peningali rada slendro ngoten mawon, ayu iso dadi elek, elek iso dadi ayu. Nah, mulane jaran ngono kae lek ora doyan suket garing ya dikai kacamata ijo ketok. Ijo kabeh. Lho niku wis kebujuk akal. Akal niku pun kebujuk. Bahkan kadang-kadang wonge ketoke wayu tibake dempulan. Niku ya mripat iso raro. Apa akal iso raro krana terserah mripat. Mulane jare nek sepur ngidul momot kelapa ilang sepure karek ndase. Ditempul karo pupur ra ketara ilang pupure karek lho niki ya mripat ga iso. Iki suaranya apa? Suara penyanyi atau suaranya orang ngaji atau suaranya orang provokasi? Akal ya ora ngerti. Lek ora oleh bantuan saka pengrung, pengrungu. Nah, pengrungune error mboten mawon ya mboten semerap, mboten krungu. Lho niki lho. Kena mercon banter belek terus sarangane jebol ngoten ngono pun diomongi apa iki bakal rakumu. Lha kaya ngoten ra isa guna. Iki rasane upil apa rasane uyah? Akal yo ora ro. Lek ora oleh bantuan pengicip. Ketika nanti pengicipnya itu error, akal juga enggak bisa tahu. Akal enggak bisa tahu. Nah, pengicip niku iso error niku tidak hanya aku kene analo niku lho. Sing pengenane tekan kok Mbak Corona niku. Ketika kenean Mbak Corona ngoten mau wis ora krasa apa-apa. Asin ora krasa, pedes ora krasa, niku sing sapa njero. Bahkan sing sangka jaba lha niku sing nate mbuh taun 92 atau 93 niku kenging cokot kula
ono mojo budi Kediri mriko. Akhire wabuh. Ya terus wabuh niku dibeto ten tamanan terus diwenehi yang gak secara lamaran Kediri diwenehi Pesitowo. Dikai Pesitowo itu langsung kempes mesine sampai Kediri merah. Nah, umong lek nekel pesiniku pedes yo ora krasa. Asin yo ora krasa. Setrum barang yo ora krasa iki. Kulo kajenge ora percaya aku yo ngalami ketok dhewe. Iki percaya iki barang ngopo? Lho. Niku hanya gara-gara niku tok lho niku tok niku uyah niku mboten krasa. Mulane dikai ngoten mawon akal wis terkelabui. Mulane sering diapeki karo mak lampir ngoten niku ketoki. Awu tibake sering selindung dibayi mak lampir. Niki apa meripat apa itu namanya akal kita sepongso. Otak niki enggak akan pernah bisa tahu kebenaran yang hakiki enggak tahu. Mulane wong sing golek kaya ngeten iki gampang terpelitu. Jarine dijak pangeran di sowan nang ares tibake digendong karo jin. Mereka jin itu bisa tasawur bisuratil ars. Bisa tasawur, bisa bergambar kaya ars, kaya Allah Mahfud. Bahkan bisa gambar kok suarga. Ini khawatir panjenengan terus mari ngoten, mari belajar masalah surga. Terus taruh jin di gambar no wiki nang surga. Wiki nang suarga. Tenang wae, ora usah buru-buru ngelakoni sholat, poso, lele malah lain punya. Niki pengicip urah kroso, pengraba nih barang hak swarga yo raso diraba. Nah iso ni ngerti nih kalau aklun ruhaniun karo hati bongsor roh niku mboten saged niku melihatnya suatu perkara yang tidak bisa dirasionalkan. Mulane wong Mu'tazilah gak percaya karo eneke siksa kubur, menganggap adanya siksa kubur itu tidak adil disebabkan orang-orang yang mati dulu sing dhisik, berarti siksane luwih akeh daripada sing mati keri. Yang mati ribuan tahun kan berarti disiksa ribuan tahun dong. Nah, lampung yang mati kari-kari kan malah sedih lho. Dan itu akal topi iurah metod. Tapi kalau kita tahu itu nanggi alam ruhania, nanggi roh. Nah barang kita turu kadang kita ini seperempat jam tapi bisa mengalami sudah bertahun-tahun sorapi barang buyana barang dia. Enak turu pirang-pirang jam ya tak ibur. Nah, mulanya ketika Gusti Allah cerita nono wong dipateni selama 100 tahun, terus setelahnya 100 tahun terus dibuka, ditanya nono dia kau ni kamu lah bisa. Awakmu meneng nang kono pirang tahun, pirang dino. Kau lah bisu yauman, au bakdo yaum. Kau namun sedino, sebagian dino ni wong sedilo katanya. Bahkan dari kursi jawab balap bisa mi ada amin nawamu satu tahun. Fandul ilah tu amika washarobi kalam yatasana. Fandul ilah ilzomi kaifanun siswa lahma. Delok himarmu delok apa pangananmu sudah diopo. Istaja setahun. Tapi perasaannya hanya badul yahum. Duh, wong mati ini senajan kurang-kurang tahun ya iso perasaan itu sebagian dino. Dan itu alam ruhania gak kena kok akal, gak kena kok akal. Nah mulanya lah caranya pilih ngawarui ilang ono sa'liani khawasil khomsi, berarti mandangi dengan roh. Nah lah mandangi dengan roh itu akan kelihatan, akan ketok. Nah dia ilangi dengan alam ruha tiang niku iso masuk ke sak niki masuk di dalam alamul arwah
jadi ku bil akli arruhani iso ndelok dengan roh, dengan akal sing bangsa jiwa, bangsa ati niku lek turu. Turu. Lah wong turu niku wong mati. Sementara. Mulane dawuh Gusti Allah, Allahu yatawaffal anfusakina mauti alam tam wallati lam tamut bi manamiha. Allahu yatawaffal anfusakina mautiha. Wong niku sing wayahe mati karo Gusti Allah dipaten. Walati lam tamut, wong sing durung wayahe mati ya dipateni karo Gusti Allah. Kapan? Di mana? Miha pada waktu turune nafsu. Lah lek wis turun niku fayumsikul lati qada alaihal maut, sing wis wayahe mati gak dibalek meneh, ditahan, ya wis akhire didusi. Wayurisilul ukhra ila ajalin musamma, sing durung wayahe masa uji berlakune sik enek, sekone sik enek, rezekine sik enek, dibalekno maneh. Sampai kapan? Ila ajalin musamma, sampai waktu yang telah ditentukan. Ketika panjenengan wis turu niku, nah piye turu niku jos pundi? Nek panjenengan wis ora iso ketok duit, rasa minta no duit abang karo duit hijau ni wis turu. Nek iso berarti durung, durung turu. Nah, le ono uang cari turu terus ni pinggir ono duit hijau tu ni abang kok hilang, durung turu gaya ada tok turu gue, ada tok turu. Di pinggir ono uang ngayu karo uang elek rasa minta no, itu turu. Di seneni karo cilem podo. Niku wis turu. Lah disenani muring-muring kok iku berarti sik melek, ngoten lho nek. Lah tiyang nek pun kaya ngoten niku berarti masuk di dalam alamul arwah. Ketika masuk di dalam alamul arwah bisa minceng. Bisa melihat sesuatu sing wong disandingi ora iso ndelok, iso ngrungokno sesuatu sing disandingi ora ngrungokno, iso napa namine merasakan sesuatu yang orang di sampingnya tidak merasakan. Tidak merasakan. Loh ini. Ah iso roh nopo-nopo mulek wis turu. Nah niki. Ah kalau sudah tidur nanti akan bisa melihat mulane nanti kumpul dalam dengan kalamul arwah panjenengan iso ketemu karo dure sing di Mekah ono, sing di Amerika, ya langsung ketemu lho nek. Ora usah numpak pesawat niku ora ngoten. Nah niki saan swarga niku ten alam ngoten niku mboten terus tengeken iki ora kenek kaya panjenengan ngoten iki wis titik. Cuman para hadirin hadirat ingkang kawula hormati, wong ibadah sing golek swarga niku ora ningkat, ora enek peningkatan dari dunia menuju akhirat. Kenapa? Secara garis besar swarga niku siji fasilitas panggonan. Padahal panggonan apik kaya apa untuk pembagian dan tidak niku urusan ning jaba, urusan ning jero niku bukan urusan penak enggak. Kadang nang hotel malah bunuh diri yo eh. Nang tempat taman wisata tambah bunuh diri, ora enak ora. Fasilitas siji swarga ini fasilitas menak ni biapa biatuan nak keluar rumah ni ono buah-buahan ono aku biapa biatuan rumah terus ono apa ni tu jenengi jannatun tajri min tahtial anhar, taman yang di bawahnya ada sungai mengalir itu yo indah. Tapi walaupun to indah yo apa lek atine ora sambung yo ora. Nah. Ah yo sumpek wandan. Jannatun tajri min tahtial anhar. Terus al-khabul yamin ma'asabul yamin fi sidri makhdud. Nanti widoro yang di batasi wadulin mamdud. Terus ada tempat yang sejuk. Oh, cinta wow, wow. Sore ana batas e. Tempat sejuk.
Wama imasdub, banyak beberapa air-air yang telah dikokop yumbi. Pirang-pirang buah karekan. Nah saat ini jenengan nang kira buah-buahan nang kebun itu nampak dia. Iku lek secara panjenengan kan lho. Lah nek gak enek meningkatin nang dunia karo nang akhirat mergo swarga niku siji fasilitas. Fasilitas yo omah, tanah, kebun, kebune niku wong siji niku pitung dunia. Nah, pitung bumi jajal. Oleh panjenengan cara akal niku duwe kebun pitung bumi niku piye jajal. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduha samawati wal orang ngerti arduha samawati langit pitu lan paget bumi niku wong siji. Niku lek secara akal kula udah jajal. Jajal sak langit pitu bumi pitu. Dunia ini kayak no kabeh wong-wong ngalih kabeh. Blitar tok iku wegah. Sajal men dikai Blitar wis kowe mampan nang Blitar wong-wong ngalih kabeh sembarang ten dewean wong mumet ra mumet ya. Apa maneh bumi pitu langit itu lho penak rene. Lho mlane nek dicok akal mudeng saget. Ngene to sing kailangan pitur bumi pitu surgane wong siji samono terus ayo papangganono. Niki lek surga kaya sing panjenengan bayangno di akal kula wegah kon mangkon ngeten niku. Mboten kula mending kumpul karo bola-bola senajan to. Niku rada senajan rada sing sumpet ora to. Simpel apa ni jenis sempit gak masalah gusti daripada sak mono blong-blong dunyane. Lo dengri. Boten sakit dirasa, boten sakit dirasa, boten sakit dibayang. No malah ainun roat malah udunun, samiat malah kotoro ala kolbi basar. Ibu malah pun menjelaskan. Kemudian surga niku siji fasilitas nomor loro wedokan. Lungguh wedokan, kudu wedokan. Hurum maksuratun fil khiyam lam yatmisunna insun qablahum wala jan. Mangkono bakal oleh kurun. Ono kun midot hari sing dolak-dolok mripate. Ora dolak-dolok. Dolak-dolok niku mripate niku kaya lampu. Blalak-blalak. Niku. Ya beto basane kan blalak-dolok. Ora dolak-dolok, blalak-dolok kudu blalak-blalak mripate. Maksuratun fil khiyam sing terku apa sing teng tengriku namung dipenjara ono niku tok serasa nandinani wis kepengin nyekel kepengin nangis telem lam yakmis hunna insun qablahum walajan dan belum pernah tersentuh oleh manusia dan belum tersentuh oleh jin si ori menur ori padahal lek kita ndelok niku masalah ane kok ori ora ori rupane api lagi padha air. Niki pun mboten rasional, mboten masuk akal. Pun mboten masuk akal. Telu isine panganan. Pakaian panganan. Termasuk min sundus wastabrokin muttaqina alal akhrab. Sundus niku apa niku pakaian sutra. Niki sifat-sifat surga niku mboten enten sing dijelasaken tekan kabar. Ya namung sithik-sithik dibocoraken, tapi hakikatnya kita gak akan tahu. Wong malah ainun ro'at wala udunun samiat wala khotor ala qalbi basar. Lah lek
panjenengan saged gambaraken yo malih kuwas. Wis tak bayangno biyen muniku ngoten. Mboten saged dibayangaken. Mulane kula sinyan niku sering dijak tindakan kalih Kyai Imam Yahya Makhrus. Allah marham. Terus beliau niku cerita, Kyai Makhrus niku nate ngenten niku sampai 2 bulan atau 3 bulan. Sehingga bunyai niku sampai curiga kalau Kyai niku enggak ada wil. Wanita idaman lain. Krono ngeleng sedang leki barang niku mboten pati nyambung mboten anu mboten. Mikir mboten mawon. Usut sama usut kenapa? Krono ngipi ketemu karo wedo jan. Gur ngipi tok niku lumawon pun. Nengrong. Lu opo maneh aruh? Aruh temenan. Lho tengri ku aja. Apa yang dikabar-kabarkan itu mboten saged panjenengan bayangaken asih itu mboten saged. Ah, wis. Tapi kesimpulane siapa yang mendapatkan surga? Jadi ku sapa sing di dunia oleh surga, di akhirat oleh surga. Gusti Allah dawuh waliman khofa maqama rabbihi jannatan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Pokoke panjenengan gelem wedi nang derajate pangeran makome pangeran sungkan maka akan dapat dua surga. Lho dua surga niku nopo? Menurut Syekh Abu Sulaiman Ad-Darori, Sayyidus Sufiyah, ahli tafsir, ahli wong ismustahid mendidikaken jannatan dengeriku adalah surga dunia dan surga akhirat. Surga dunia dan surga akhirat. Lho apa surga dunia? Apa surga akhirat? Surga dunia niku lazatul amal. Nikmati ngamal, senengi ngamal. Senengi ngamal, rasa no enaki ngamal. Jamaah niku ngrasa nikmat. Krono jagongan karo sang kekasih, ketemu kali sang Gusti Allah. Wiritan rasa nikmat, niku jenenge lazatul amal. Kapan-kapan tiang itu ngerasa nazatul amal tentunya berarti akan menunjukkan di akhirat menunjukkan oleh surga. Wa malam yajid nazatul amali fil ajil dalilun ala adami kabulil amal fil ajil. Nek sapa wong di dunia niku ora ngerasa nikmati amal onok dunia. Orang aku dijak sama apa mau males aras-aras. Orang rasa seneng belas. Niki nuduh non di akhirat orang bakal oleh suargo. Lala jati amal niku minimal kita rasa non niku yo. Ketika kula lampah jenengan ketinggalan susah. Niku berarti bisa nuk lajat 0%. Panjenengan bisa ngerasa nuk lajati jamaah ketika panjenengan ketinggalan jamaah niku susah. Ketika ketinggalan jamaah niku mboten poenak. Niki ngrasakno lazat walaupun 0%. Nah, niki harapane niku teng akhirat akan mendapatkan surga teng akhirat. Lah, sedikit masalah sifate surga sing didhawuhna kali Gusti Allah. Gini ku